Iya. Ya. Ada. Kak bagus, kundur Kang ya. Matur suwun rawuhe. Tepakno dhisik, Nger. Tepakno le. Aduh. Ya. Yo. Jazz. Ya. Salatullah salamullah ala yasin bismillah wa bismillah wa bil akhir rasulillah wa kulli mujah bi'illah mi alil solatan. Enak digoleki dhewe-dhewe setelane le. Ada sembrono nah. Oh ya. Ya. Wash. Ih. Tuh. Ada. Enak atus bareng-bareng Kang ya. Aja sembrono. Ya. Awak rubuh cagak iku le. Aja sembrono ra. Sopo Kang kuwi? Senen dicagak ngene awak rubuh le ya. Sopo le? Sing duwe seksi pengairan ya. Awas. Zae. Awas. Ene mbakku nyelkene dalane. Itu sapa ulang tahun? Happy birthday to you. Serta mulia ya. Mas Renaldi ulang tahun wingi ya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Panjang umurnya serta mulia juga apa dipotong Kang bayarane ya. Awas. Oh, lah. Aduh. Aduh. Anak. Kayak jerangkong le. Ayo.
Allah rupanya apa kang jerangkong ujian tunggale. awas kaya rumah tani Bapak Renaldi apa kang marmut Ele boleh sing duwe kower ya Os. Lala. Oh. sing duwe Sherlock kang yo Sherlockasi oh anak sing duwe manunggal audio le ya operatore kan iyo aku iyo Jiro lupa lolo yes Ketok belunge marini. anak aduh ya ale sapa brono aduh sapa le sing duwe amar kang amar yo ele sing duwe amar makruf nak aduh makruf buka iya aduh enak sing duwe tugu pahlawan nak oi Angker. awana kaya kalah gondang nak oi aduh setane pangling padha rupane kang aduh aduh awas ana brono aduh Lah iki apa? Yo ya yo Ketok dengan batal. ayo ngantak ucul nak iya ayo dicelupno le ya gendang digawa setara nang hutan bambu ngono nak iya madane rupa kang iya Tulno ngono. aduh awana sing duwe tugu pahlawan apa kang bambu runcing ya ono aduh irunge kelebon kang iya aduh
janji usaha kasih engkau bersedih cintaku suci hanya satu untuk dirimu. Onde mande alias onde Kang Yo. Awale aja nganti ana sing selip, aja nganti ana sing luput nak. Oi. Satu yang ku sayang takkan tergantikan. Sapa wedok ini? Baru nganggo. Ya. Kendangi sentimen Kang Jo. Ya, ini sing duwe rambut unting mangan otong ambe. Iya, gigi. Mangan otong ambing Kang Yo. Awale, jae, yo yo yo. Enak dak. Gedang maju le. Enak sing duwe warkop merapat nih. Hujan. Katenan di parane, aduh, sembarang ditabui le. Awan apa lo duwe nak, yang hati-hati le ada lain. Lek kurang pekno di gerdune yoga, apa kang pentongan? Apa dek ambruk apa dek? Lah kok kaya monopoli nak, aduh, daroto nak, kaya monopoli Kang. Aduh, elah sing duwe rambut jagung dara, apa Kang? Kang kenyot, wujudnya rambut jagung kobongan Kang. Ya gosong, gempeng, iya. Ayo Ger, sing duwe sekem. Mae, Mak Roris. Mak, pukul menunjukkan berapa Mak? Jarumnya dikontrol Mak. Oi, iya. Kol backup lepet neng songe cari cak jeger. Ele, barisane diatur dhewe-dhewe nak. Ele sapa nak? Oh kari kampunge. Ale kampunge panjak ya kami tuwone Kang. Ngetek. Sing duwe busung lapar rias gizi buruk. Kari opo nih kari rancangan nih Kang? Jan atos temponge Kang Jo. Ya. Kakek persenan Kang, betul sekali.
Ayo, gedang celupno nak, celupno le. Jadi ngene kan ya. Berhubung waktune patas ya nak langsung gaekno jaran kemandiri digoleki maneh iki. Terutama ini putra dari Bapak Renaldi ya yang dihitan. Oi, tumpakno le. Dijak muter, dijak keliling ya le. Anak sing gawani aja dipesona ya. Ya le. Antar pasar le melek gula keng sayang tak dek pasena wurung ndak sido kang anggite mister enak sirain cul mancel nak iya dijak muter dijak keliling pasar doa kapan mulai nih? Awali, mbak ndase mancul-mancul gun-manggun nak ayo bro. Lah kok dak ora kirain ya. Mancul-mancul. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Ele muter nak ditutno bendarane nak oi. Ele didukne siji-siji le. Didukne Kang Jo. Jarane dipakani Kang. Wareg. Enak golek dalan gemang nak iya. Iki kanggone engko bengi le ya. Gedange diunyer le, gedang diputer yang iya. Wele kita dudukne nak alon-alon nak oi. Aja duwi, dono le. Sampun nak dadae diatur maneh. Karena waktu batas cepat terbatas. Terima kasih. Grepe gedang campur telo kan. Siti edang pokoknya rada. Betul sekali Cak Jidin. Oi. Cak Jeger ditanjak nih alon-alon dipungkasi lagi. Kembali persiapan dari seksi Tengganong Terima Nunggal untuk bisa merapat. Terima kasih. Ayo lek raup telung menit ae le. Aja suwe-suwe nak. Yo.
Alon Ger, alon. Jaluk apa Nger? Oh, mimi Kang. Mae. Ah, mimi yoga. Enak banyu le. Oh sampun. Hey, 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 hey. Ah, Ho, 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 ho. ah, ya. Hey, hey, Ah, hey, yeah, hey, ah, hey, yeah, hey. ya. Ya la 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 la. Ho, eh, ho, ya, ho, eh, ho, ya, ho. Hey, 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 Ya, hey. ya, ya, le, anak, ya, Apa Ger? Menyanyi Ger. panggilan seekor dui. Hoi. Yo. Yo. Ho, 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 ho. Ya. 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 Kita tinggalkan saudara wujuding tari dadak merak bergerak Tripan Nunggal kali ini di ajang acara berita seperti biasa Tripan Nunggal juga menghadirkan wujuding tari bujang ganong Tripan Nunggal utukan ada langsung sing duwe Tripan Nunggal putune Bapak Sokip Tempe Kidul. Oke, kembali permisi nuwun sewu dumateng pemirsa saking Bapak Ngadiono Ibu Ngadiono ingkang kagungan damel pemangku hajat sing badhe kersa nyumping utawi nyangoni putune Bapak Sokip monggo dipun atur nggih. Selamat menonton sugeng amirsani. Nuwun. Ayo bos nyambut gawe maneh alon-alon bos. Sapa kang jerakane Kang? Oh ya. Oh ya. Ayo bos. Sopo Kang? Jerakane Kang. Bos kecil yo. Yang ada depan kamera sing nek ngarepe syuting monggo le. Eman-eman syutingane nak ya. Jae. Oh ya. Oh jae. Ya ya jogetan bos.
tumbang dari tepuk-tepuk nah aduh prok ya ya juga topeng nih oh ya oh ayo nyambut gawe alon-alon ya bos pokoknya kelakon ke mandek sih bos hop disangoni bosnya terima kasih matur sembah nuwun dumateng Bapak Adiono Sarimbit Ibu Munaya terima kasih monggo yang lain mbok pilih kerso nyomping tawi nyangoni monggo pun dipun aturi mumpung masih ada kesempatan terima kasih matur sembah nuwun hoa ae hoa ya ulung-ulung le ya bose gulung-gulung bang iya aduh ada ya satu dua tiga empat satu dua lah kok ijol tombok kendang ini ya, terima kasih matur sembah nuwun dumateng keluarga besar saking Bapak Adiono Ibu Munaya yang sampun maringi pasugatan penghormatan arupi sangune putune Bapak Sokip sumpingan ganja laris ya bos alhamdulillah kena gue tuku cilok bos iya kena gue tuku apa kang tuku cilok ya untuk saobrok ya yo ya oh ya lah ale dikawal bosnya nak ya sapa kang putune Bapak Sokip awana sing hati-hati bos alon-alon kisah digawe maneh ya bos diputer sing hati-hati nah lu aja sembrono le
Tepuk-tepuknya tumpeng. Prok. Iya, terima kasih. Aduh. Sopo Kang? Bose Kang ya. As. Ya. Yeay. Ya. Yeay. Ya. Anak, ojo ngantak kesini sebelah. Hewe Kang, iya. Yo. Yang ada depan panggung agak melebar. Minggirane. CC lor ngaloran sing kidul ngidulan. Ya ana dalana. Ayo. Baik ana ngarep mudhun miber Kang yo. Ale, golongane sunggokong nak yo. Aduh. Apa ya Kang? Yo, ndak ropo-ropo. Ndak ropo-ropo Kang. Iya. Jare sapa jare le Kang? Ora ropo-ropo. Ayo, awale mundur nak, mundur Dik. Yo. Ya. Iya, sing mburi tak kerjaan ya. Ayo hop. Awala. Ngedane aja terbanter le. Iya. Setup nak lon-alon ya. Tololet. Ya. Yo. Ya. Kilo ludas. Gitu Kang.
Ah, mas. Ya, kembali merapat dari seksi andang, seksi pondasi Kang Ya. Ale, digoleki setelane dhewe-dhewe nak. Ayo, aja sembrono nak. Ya, kembali satu panggilan dari segenap para konco, para kadang, rekan-rekan musisi dari Trimandunggal dimohon untuk kembali merapat di tempat semula. Terima kasih. Terutama ini ada Cakdul. Coba Kang Cakdul Kang. Mau Cakdul. Ayo di mana kamu Cakdul? Awas nek lampu diwasi dhuwur yo nak. Sing hati-hati tongger. Ya. Awal lampu nak. Terima kasih tepuk-tepuknya dari keluarga besar Tumpeng. Matur sembah nuwun tor sekelangkok. Ini kembali persiapan dari jajaran barisan para widodari ini Trimandunggal. Wujuding tari goyang bergoyang tari Sekar Jadilan. Ayo no, ayo nduk, barisane ambil posisi persiapan ya nak ya. Gelondong-gelondong bos enak ya. Kita tinggalkan saudara wujuding tari bujang gandong Trimandunggal ingkang sampun paripurna. Ini diajak acara berikutnya seperti biasa, di adat kebiasaan Trimandunggal juga melahirkan wujuding widodara widodari papat kabeh ning gemblung kabeh bocah Kang ya. Wujuding tari goyang bergoyang tari Sekar Jadilan untuk Anda Trimandunggal, untuk kita semua. Selamat menonton, sugeng amirsani nuwun. Ayo no, sing duwe ketat digoyang dhisik Kang ya. Ayo nak. Asik. Kembali baru-baru Trimandunggal di sini ada Riko Audio, Mandunggal Jaya Production. Kembali Tumpeng bergoyang. Terima kasih. Zira. Pati-pati, andaikan sayangku saiki isih ono
dalam mimpi. Rino lan wengi moto iki angel diaremake mengelam-laman esem lan manismu. Kapan ku bertemu sagede bering moto wis marem atiku. Terima nugal obodo. Nambahi kangenku saya gede nganti kepati-pati. Andaikan sayangku saiki isih ono ning kene, kita akan selalu memadu cinta. Bunga ring hatiku, sedih ring hatiku, hanya dalam mimpi. Sakete bering moto wis marem atiku. Andaikan sayangku saiki isih ono ning kene, kita akan selalu memadu cinta. Bunga ring hatiku, sedih ring hatiku, hanya dalam mimpi. Si duwe ketan-ketane Rino lan wengi moto iki angel diaremake mengelam-laman esem lan manismu. Kapan aku bertemu sakete bering moto wis marem atiku. Wujudnya widodari, wujudnya tari goyang bergoyang papat kabeh kang. Ayo no, nyambut gawe alon-alon. Awas, yo, awasannya sepur le. Ya, yo, ya, yo, ayo no, bokonge diuncale ya kan. Cinta duwe bokong banaya ya. Jan. Ada bokong sing arep nak ya.
Oh yes. Ho eh. Korek gambar pacul nih. Areke manjul-manjul Kang yo hujan. Oh eh. Ayo Tun, sapa Kang Jaitun? Nah. Iya. Iya. Sungguh. Sungguh. Iya. Oh ya aye. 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 Remake water ngeslong dikontrol nak ya. Itu tadi segenap atraksi dari kami Terima Nunggal wujuding tari goyang bergoyang Terima Nunggal ingkang sampun paripurna. Kali ini sesuai permintaan dari Bapak Ngadiono dan juga segenap keluarga besar Ibu Ngadiono. Di sini Terima Nunggal itu bisa menghadirkan dari ataupun sekaligus menampilkan 4 jajaran artis Terima Nunggal itu untuk guna mengisi waktu yang masih tersisa. Ya no, budal lereng-lereng dhisik ya no karing gending. Cak Jiden kene lumajang atip bercerita to. Ya. Ya. Enak ketane gedang diculno no ya. Kedak kerasa no tumpeng. Ya re. Mari melo Pak Samu ya iso. Awak tak dol. Enak ketane gedang diri kesile. Wae. Ora payu Kang. Terima kasih. Kita break dulu sambil